محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. فقد علمت مونكو تمن وروح سبسيرا أن الصبر إن ستهون سبر anil ma'asi sangking piro-piro maksiat wasyahawati lan piro-piro kesenengani nafsu wa'ala mulazamati ta'ati lan ingatasi netepi piro-piro ta'at khabaripun anna sobro huwal muwassilu iku perkara sing nekaaken ila kulli khairin maring saben-saben kebagusan wal muballighu lan sing nekaaken ila kulli maqamin maring saben-saben maqam yakni darajah syarifin kang mulya wahalin lan tingkah munifin kang agung. Masyaallah nggih niki pun kuncine nang jenengan kepingin angsal kemuliaan duniawi lan ukhrawi, kalau jenengan kepingin derajat jenengan mulya, masyaallah ya napa sabar nahan nggih mboten usah maksiat. Sabar ninggal maksiat, sabar niku ngikuti hawa nafsu. Jadi syahwat mriki walaupun mubahat. Nggih, kalau syahwat mriki dipun arteni syahwat ingkang duraka atau ingkang maksiat, kula kinten cekap kalih kata-kata alil ma'asi. Jadi intine ngeten, tiyang niku dikengken sabar. Sabar winginane kula jelasaken wonten sabar ala to'ah, sabar nglakoni to'at, sabar nglakoni ibadah, wonten sabar ketika dicoba kali Allah subhanahu wa ta'ala, terus wonten sabar nahan sabar ninggal maksiat. Allah, sing paling angel iki mungkin iki sabar ninggal maksiat. Masalahe nggih ngoten, maksiat banget kadhae. Lan kadang-kadang kita niki nglakoni dosa tapi mboten rumangsa. Jadi ketingale gak dosa, tiba-tiba dosa. Kadang-kadang begitu. Justru niki sing lebih bahaya. Mergane nek wonten tiyang lakoni dosa tapi mboten krasa. Niku kan mboten gadah keinginan taubat kan. Kadang-kadang nambah wis dosa, perasaane mboten dosa dan kiambake nambah bangga dengan kelakuannya itu. Masyaallah, auzubillah. La ma'asi sak wonten kadhae kita kengen ninggal kabeh sing sabar. Memang berat saestu. Lah gangguan kita niki kathah. Cara sing ujug-ujug iteng dosa niku lak kathah. Setan, nafsu niku mun terus meneh sing garai tiyang kadang rusak lingkungan, kanca begitu ila akhirih. Kemudian kita kengen sabar anis syahwat. Sampai sebagian ulama dawuh ninggal syahwat setunggal yang mubahah, bukan yang haram, yang mubahah itu lebih bagus daripada ibadah 1 tahun. Ya Allah, ya Rabbi, jenengan punya keinginan tapi sekirane tulaim teng nafsaka wa tamilu ilahin nafas, kepingin satu jenengan turuti, niki mungkin akhiripun berentek niki kepingin malih lintune kepingin niki,
Lamulane ngempet satu kali niku lebih afdol daripada ibadah satu tahun. Niki ngendikanipun setunggalipun al ulama. Sampai sebagian ulama niku punya keinginan, duwe kepinginan, gak duwe kepinginan. Jadi keinginannya enggak punya keinginan. Artinya enggak duwe syahwatun nafsi, enggak kepingin iki, enggak kepingin iki. Lah padahal syahwat nafsiyah yang mubahah niki sak kata-katae tawassu fil akal. Kekacembaran ing dalem mangan. Kepingin selalu enak. Kepingin nggih macam-macam pun mboten sakit kita sifati nggih. Omah api, kepingin tumpaan api. Sampai tenggene syarah Riyadhus Shalihin ketika Imam Nawawi bahas masalah keutamaane luwe, keutamaane luwe lan keutamaane ninggal syahwatin nafsi, niku teng syarahe dipun sebutaken termasuk e niki contone nggih, contone al maskan wal malbas wal mangkah. Jadi nak jenengan kepingin kawin, kepingin kawin, itu tenggene syarah Riyadhus Shalihin digolongno syahwat, walaupun itu mubahah misale. Oh, nggih, mulane jenengan pingin, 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 itu berarti maknane gong iso ngempet syahwat. Naam, itu mubahah, tapi cara pandangan ahli tasawuf podegaron jenengan ketika nafsune kepingin mangan enak, terus jenengan boten saged nahan. Itu padahal kawin, dan nanti mungkin dengan kawin itu jenengan gak ada putra ingkang sae. Tapi kalau memang sudah gak dibutuhno atau nopo, itu kuatos masuk ting syahwatun nafas. Jenengan tingali ting dalilul falihin. Jadi tibae nuruti syahwatun nafsi sing mubahalah niku nggarai mboten sae. Nggarai ati atos. Mulane ting nazam Zubat sing sangat terkenal lan sering kula ngomong santri kudu hafal Zubat. Dan sangat mboten pantes kalau kita ngomong faqih tapi mboten hafal Zubat. Fasyahwatun nafsi ma'adzunubi mujibatani qaswatal qulubi. Jenengan angen-angen. Fasyahwatun nafsi ma'adzunubi. Khobari kali mujibatani qaswatal qulubi. Yani kullun minhuma. Tiap-tiap setunggal saking syahwatun nafsi kali dzambe dosa niki mujibatani sedoyo jalari tenggene atose ati. Fasyahwatun nafsi ma'adzunub. Jadi mboten kok dzunub tok sing jalari atose ati. Jadi syahwatun nafsi hatta mubahah niku jalari qaswatal qulub. Fasyahwatun nafsi ma'adzunubi mujibatani qaswatal qulubi. Sing susah lak terus e. Wa inna ab'ada qulubin nasi mir rabbinar rahim qalbun qasi. Sing paling tebih saking Gusti Allah inggih punika ati sing atos. Lah sing gare atos nuruti syahwatun nafsi. Lah niki kadang-kadang perkawis arupi syahwatun nafas. Tapi kadang-kadang kita nganggep itu bukan syahwatun nafas. Niki sing susah. Jadi jane itu fi nafsi laha hadzun, tapi kita nih mboten ngrasa nak niku nuruti nafsu. Kok kula niku tertarik kadang kali mujahadahe sebagian tiang. Tiang niki mboten masyhur bil ilmi wala masyhur bil wilayah, tapi hakikate wallahu alam, tapi mujahadahnya luar biasa. Mungkin wali min auliyaillah, tapi kita mboten semerap. Jadi ketika beliau niki pun remen kepingin mangan dahar enak ngoten. Remenane niku ayam nggih dibakar, jerone dikai santen lagi dibakar. Lha begitu. Niku dituruti nafsu. Nafsune dituruti masak tenan. Ayam begitu dikai santen kalih bumbu dibakar. Barang pun mateng kabeh siap. Mien liwetan begitu nggih. Ngundang tiang, diaturaken tiang kiambak mboten ngicipi blas. Jadi akhirnya nafsunya dihajar. Jadi ketinggalan pertama koyok yo dituruti. Kepingin liwetan gurami, kepingin nila,
Nggih, dituruti. Masak niki, barang wis mateng kabeh siap, Masya Allah. Hatta sing ora roh mambu tok mun ngiler. Nggih, diundangno wong, "Eh, kul, pangano sampean." Nek den nyingkreh. Niki mujahadah yang luar biasa. Subhanallah. Jadi akhirnya kok nafsu nyuwun meneh itu wis kapok. Paling jaluk meneh dimasakno tiwas kesel kok ya ora dikeki lho ngoten. Tapi coba niki nak dituruti pisan. Nafsu ning ngomong, "Ayo kono nang Banyuwangi pas tepake nang ngarepe Ali Ibrahimi ana nasi Arab." Bisa begitu. Kita mampir sekedap. Esok nang Banyuwangi meneh eling enak ketok. Begitu terus. Akhirnya nuruti nafsu kemauan. Masya Allah, kau pengen roti enak, aduh nafsu ada. Masya Allah, turuti pura-pura, tapi mungkin ojo turuti. Niki carane mujahadah tenggene an-nafas. Begitu. Subhanallah, mujahadai para awliya niku memang macam-macam. Lan kalau kita ningali amalane para awliya lah itu juga beda-beda. Katakan misalnya wallah alam bihaqiqatil amr, perkawis sing nekakno wusul menyang Allah sing diistiqomahi kalih wali nggih, itu beda-beda. Wonten wali niku senengane salat tok mawon. Maksudnya ibadah sing paling kathah salate. Wonten wali niku sing ibadahe paling kathah maca Qur'ane. Mboten leren-leren saking maca Qur'an. Kados critane ulama aulia sing diceritakno kali Imam Nawawi. Tengene kitab At-Tibyan, sedina suwengi kadang katamping kali, ana sing katamping papat. Oh biasa katame sepindah patang tahun. Niki mboten sedinten dan iku mboten tekan. Wonten sing mujahadae niki bil karom. Luman. Atine mboten gadah ta'alluq kelawan donya sama sekali. Duwe lebihan kekno wong, dadi gak duwe kulkas. Ya gak duwe rekening, ya gak duwe apa-apa. Wis mbon saiki entek apa jare sesuk. Nggih, niki sampai wonten kula pireng wallah alam nggih. Abu Ya Said Muhammad rasih dadi wali krono niki. Lha termasuk wonten sing dawuh kok ngoten. Ya ni Ba'dul ulama ngelem teng Abu Ya Said Muhammad. Masya Allah, hadza as-sayyid dadi wali kranten lumane begitu. Lha wonten sing kaya ngoten. Wonten sing wali niku modele ibadah sing muncul ngaos, mulang. Mulang mawon. Lho, tiba iso dadi wali. Said Alawi rahimallahu taala, abai Said Muhammad niku sampai ngeten. Ditangleti tiang, tarekah jenengan apa? Jawabane tarekati at-ta'allum wa ta'lim. Tarekahku sing gawe aku usul menyang Allah ya iki wis ta'allum wa ta'lim. Dadi belajar ngaos ambek ngajar. Mbon, niki tiruan mbon. Jadi terserah jenengan, wong wali niku kathah mujahadai macam-macam. Wonten sing kaya Imam Mahali, Imam Mahali wong alim. Sa'alim-alimi gadah kitab Kanzur Raghibin Syarah Minhajit Thalibin. Panjenenganipun senengane nulung wong wedok-wedok sing wis tuwek-tuwek begitu. Wong tuwek-tuwek gadah hajat mungkin cara mbiyen ape anu tepung ditulung, blonjo napa ditulung, sampai nak pas ngajar. Wonten tiang sepuh dugi ngoten niku nyuwun tulung dilereni ngajari nulung tiang sik. Jadi wis masyhur nak nulung tiang mboten nate sandalan untuk ndi-ndi. Niku Imam Mahali lho nggih. Allah barang itu nonton tiang takok lho jenengan kok dhisikno wong tuwek-tuwek santri ditinggal wis padhe ngaos. Dawuh ya napa? Tak delok. Rata-rata ulama tenggene impen cerita selamat itu ternyata mboten krana ilmune tapi dibae krana nulung wong. Qadha hawa ijnas. Lha wonten sing kaya ngoten. Lah mbok nek sampean iso kabeh weco. Engko ahli poso, ya karom, ahli salat, ahli Quran, ahli nulung. Ah niki mulane nulung wong wedok-wedok niku penting sekali sing tuwek-tuwek jenenge qadha hawa ijnas. Mulane sak mangke Abah Sadid damel pondok wong tuwek-tuwek. Rondo-rondo nggih. Manjen dengan gadah rondo gawa teng Asuniyah. Nggih, 80, 70 niate ditulung. Mboten kok napa nggih, gratis kabeh nggih. Dadi upamane timbang dhewean teng omah, anak rapat yang rumati, kan mendingan ning pondok.
Subhanallah. Jadi memang dalane wong kepengin usul menyang Allah itu macam-macam. Kadang-kadang perkawis remeh begitu. Tapi masya Allah, mulane kula matur tiang sing mujahadah kados wau, mun masak digekno wong, ya mungkin wali tapi kita mboten merap. Wong wali niku ora mesti masyhur, justru nek dhek lagi ape masyhur mboten kerso. Lah masalah kok wali masyhur kok Syekh Abdul Qadir niku kabeh apa jare Gusti Allah? Tapi jenengan takokin apa pernah Syekh Abdul Qadir ndonga Gusti kula masyhuraken? Nggih, berarti mboten wali meneh mungkin ngoten. Ngoten niku minallah kabeh. Cara kepinginan wis blas mboten kepingin. Niku para aulia. Mulane gagal kalau tiang kepingin masyhur, gak situ dadi wali. Walhasil intine syahwat an-nafsi niki samar sekali. Samar sekali pundi perkara sing lin nafsi fiha hadzun kalih mboten, itu sangat samar sekali, mboten ngertos kecuali wong sing bener-bener tadqiq lan bener-bener gadah maqam muraqabah lan neliti sedaya amale alon-alon saestu. Qala lan iki temreki dipun ngendika agen sabar ninggalaken syahwatun nafsi, sabar mboten maksiat niku sing muwassil ila kulli khair wal muballigh ila maqamin syarif wa halin munif. Wa kaifala lan hale kaya apa ora muwassil ila kulli khair lan muballigh ila maqamin syarif wa qad qala hale teman-teman ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala ing dawuh ya ayyuhalladzina amanu. Eling-eling wong akeh amanu kang iman sapa ladina. Ketika teng Quran wonten khitab kaya ngeten iki, langsung jenengan kudu ngeroso mlebu teng khitab niki. Awak golongane tiyang mukmin. Iki dipanggil kali Allah, dikhitabi kali Allah, jenengan masuk teng khitab niki. Diutus napa? Isbiru. Jenengan kan mukmin, diutus becik sabar sira kabeh. Dikengken lan diutus kali Allah jenengan ken sabar. Nah, sekarang terusno setelah jenengan ngeroso lan ngertos nek jenengan dakhilun fi hadzal khitab, jenengan kudu ngeroso perintah sing kaya ngeten iki wis tak leksanakno apa durung. Niki. Jenengan didawi kali Allah diperintahno isbiru. Ting tafsir Jalalain dipun tafsiri isbiru saking maksiat, sabar ketika wonten cobaan, sabar ninggal apa mau nglakoni ibadah. Telu niki ting tafsir Jalalain disebutaken tiga, sabar nglakoni ibadah taat, sabar ketika dicoba, sabar ninggal maksiat. Mbon nggih, sakniki jenengan tangklet teng awake dhewe. Iki perintah saking Allah taala. Nggih, perintah saking Allah taala. Ya apa awakmu sing nglakoni iki ta? Diteliti mawon. Kadang dicoba lagi gudiken. Lagi sakit kedik mawon sambate luar biasa. Tiap tiang disanjangi. Lho ngeten iki sabar apa ngresula? Oh, ngeten nggih. Masya Allah, lagi dicoba bojo rewel mawon kapan koncone ditilpuni. Ya apa ibuke anak-anak iki. Lho, ya kaya ngeten. Kok jenengan wadul koncone padha bojoku lebih parah. Dadi ngeten iki kan mboten sabar. Nek jenengan sabar, sing sabar saestu meneng, mboten usah kondo niki-niki dikai sakit juga begitu sabar. Lah, jenengan lagi mikir warna sing nomor setunggal, yakni sabar ketika dicoba. Niku mawon kadose jawabane durung pernah iso nglakoni. Niki lagi pertama. Durung jenengan ditakoki, ya apa? Sabar ninggal maksiat lan syahwatun nafsi. Waduh, nambah blas sih. Tiap hari kita masih nambahi terus, nambahi kemaksiatan. Nah, niki berarti dereng saged. Sabar alat to'ah ya apa? Aduh, sholat zuhur ayo cepet-cepetan. Gak tahu menikmati sholat. Gak tahu ngerasa no wajuh ilat kurratu aini fis sholat. Tidak terawih wae, wingi kepinginnya 10 menit rambung. Allah, berarti macam tiga ternyata dereng kita lakoni kabeh.
Lana ono wong mukmin didawi kalau sayyiduhu wa maulahu, diperintahkan kalau sayyiduhu wa maulahu, kok dereng lakoni niki mestine enggal-enggal nyuwun sepuro, lan mestine enggal-enggal taubat dumateng Allah, lan mestine kudu izin kalih Gusti Allah Ta'ala. Allah Ta'ala an'ama alaina bini'amihi as-sabiqah zahirah wa batinah. Gusti Allah paling nikmat terus mboten leren. Kita dikengken sabar gedik mboten nate purun nglakoni. Padahal cara wong mergawe kita mun digaji kriyen. Barang digaji kengken kerja lagian. Niku kok ora gelem kerja, geleme njipuk opah tok. Nak teng donya kan mboten. Kerja sik opahane kadang gak dibayar. Lah nak niki kan mboten jenengan. Jenengan niki diutus kali Allah Ta'ala ibadah tapi kan dikei nikmat sik. Mulai jenengan lahir nikmat gak tau leren. Mulane jari Imam Baydawi teng tafsire, wong-wong iki ibarate kaya napa naminipun al-ajir, buruh tapi dibayar sik. Lah gek ken ibadah, ken kerja. Niku mawon nak gelem kerja isih ditambahi meneh. Lah niku lho kok mboten mboten purun. Mulane niki pun amar yang pertama isbiru mawon kita mboten saged nglakoni dereng saged ah. Maksimal saestu dereng saged. Cukup inten persene. Lah niki dawuh para ulama njenengan ketika maca Quran. Kok lewat koyo dawuh-dawuh ngeten iki langsung kengken balik ningali teng awake. Apa perintah ngeten iki wis kita lakoni? Apa dereng? Niki lagi isbiru. Durung waso birune iki. Waso biru niki waso biru nak teng Jalalain ditafsiri ai waso biru al-kuffara. Kowe kudu ngalahno wong kafir dalam kesabaran ketika jihad. Jadi nak perang nggih, kan ngadepi wong kafir wis gampangane akhirate ora mikir, mboten yakin, mboten percaya nggih. Tapi ngadepi wong Islam nyerang lho kok sabare sampai mati sampai niki. Lah sampean mau sampai kalah. Haula wong kufar kalahno dalam kesabaran, begitu. Wong kafir kan nyerangi wong Islam nemen nggih, mulai zamane Kanjeng Nabi. Sampai masya Allah, sing wedok-wedok dijak kabeh pas peperangan. Ben tujuane mboten melayu sing lanang dadi ngadepi kok ngoten sabare ora pakat. Heh, kowe wong Islam, kowe wong mukmin, aja sampai kalah karo wong kafir dalam kesabaran. Mulane wasabiru. Tafsirane dawuh niki kathah lho nggih, cuman kula pendet setunggal mawon. Warabitu ai aqimu alal jihad, nggih. Lan becik netepi perang sapa sira kabeh. Murabathah atau ribat niku maknane iqamah alal jihad. Kadang-kadang dimaknani njogo tenggene tempat sing gawat, sing sering musuh lewat niku. Lah niki jenenge juga ribat. Lah kadang-kadang ribat niki dietlakno tenggene setunggalipun amalan, amal soleh, amal sae yang mungkin ganjarane padha karo jihad. Misale kados teng setunggalipun hadis ala adullukum ala ma yamhullah bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat. Ya apa tak duduhno ta perkara sing iso napa lebur teng dosa ngluhurno teng derajat. Tibae jare Kanjeng Nabi isbahul wudu fil makari. Nyempurna wudu pas tingkah-tingkah males, pas waktu anyep, waktu niki, waktu dalu, misale begitu. Terus wa kasratul khuta ilal masajid, katai jangkaan menuju masjid. Jenengan badhe salat di masjid Umayyadah, lho ngoten niku katai jangkaan. Terus wantidharus shalah ba'da shalah, nunggu salat setelah salat. Jenengan salat asar, nunggu meneh sampai maghrib. Maghrib mun salat, nunggu meneh sampai isya. Terus ya hadis fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat. Niki ngendikanipun para ulama qauluhu dzalikum musyar ilai balik teng tiga wau. Napa tiga? Yaitu isbahul wudu, kasratul khuta, kalian intidharus shalah. Lho tiga-tigane amal niki disebut-sebut ribat. Ribat niku padha karo maknane al-jihad fi sabilillah, ayil iqamah alal jihad. Berarti amalan tiga niki ganjarane ageng sangat ngantos koyok dini perang fi sabilillah. Lho ngoten niku lah enake. Teng syariat kita ketika wonten amalan berat sing mboten mesti tiyang saged nglampahi, itu biasanya wonten gantine. Amalan liyo enteng tapi ganjarane mungkin koyok ngoten niku.
Nggih, niki misale perang, kan mboten sedaya tiyang saged. Perang jenengan lagi roh londo mau melayu lah ngoten. Lah niki perang ngadepi musuh. Nah, jenengan diijoli amalan. Kasratul khuta ilal masajid, omahe tepi tetep melampah mawon, badhe ibadah lan badhe salat tinggine Mas, tinggine masjid. Masya Allah. Terus meneh nunggu salat ba'da salat, isbahul wudu fil makari. Niki nang jenengan lampahi, wis niku ganjarane biman zilatil jihad fi sabilillah. Sami kalih ngeten kalau suka ni contoh meneh. Kados apa yakni al-hajj wal umrah, haji kan nggih mboten sedaya tiyang dipun paringi saged ngelampahi. Napa meneh kados ngeten niki. Nunggune mawon puluhan tahun. Di samping niku nggih butuh biaya. Mboten sedaya tiyang. Tapi delalah kalih Kanjeng Nabi dipun sebutaken wonten amalan-amalan sing jarene ganjaranipun padha karo haji lan umrah. Sering kula sampai noting jenengan cuma niki kronto munasabah niki kula ulangi. Napa niku termasuke? Yaitu man kharaja min baitihi ilal masjid. Tiang keluar saking omahe menuju teng masjid li ajli ta'allum. Krana ngaji. Niku ganjarane padha karo haji lan umroh sing sempurna. Jenengan badhe daftar tasih repot, mungkin saged daftar nunggune tasih dangu, akhire wonten kesempatan, tibake wonten amal sing disebut-sebut jarene kaya haji kaya umroh. Kepengin malih jenengan ba'da sholati subhi tenguk-tenguk teng musala, teng tempat salat jenengan. Zikiran ngantos tulu isyams metuni serengenge. Tunggu ngantos halale salat thumma tusalli rakaten, kemudian salat dua rakaat. Niku disebut-sebut ganjarane padha karo haji sempurna, umroh sempurna. Lah kan enak ngeten iki. Sedaya ngoten saestu. Sampai ketika wonten sahabat sing fuqara lapor teng Kanjeng Nabi, lapure niki kepingin ningali tiyang sugih. Kanjeng Nabi, kok enak gambele ngoten. Zahaba ahlud dusur bil ujur. Tiang-tiang sugih niku lho. Sami betul ganjaran kathah. Kula salat, wong sugih salat. Kula poso, wong sugih poso. Masya Allah. Tapi iki ambeke gak ada amalan sing kula mboten saged niru. Padha ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sami sedekah. Lah kula fikir, badhe sedekah ngangge napa? Lho kaya ngoten kan? Nah, terus akhirnya diterangno kalih Kanjeng Nabi. Kalau tasbih itu sodako, amar ma'ruf nahi mungkar sodako, sampai wafi buti ahadikum sodako. Nggih, dikai jalan liyo, jadi ben gak ngersulo. Ya iki sodako, pengucap sing bagus sodako. Masa sampai ora iso, terakhir masa gak iso, wafi buti ahadikum sodako. Aksiru minhu, Masya Allah, niki napa, biman zilatis, sodako, kan enak pun. Lah akhirnya tiba ingetan dari sahabat yang fakir. Lho kalau ngelakoni zikir-zikiran nggih, mriku nggih Kanjeng Nabi. Podho. Lah sapa? Dzalika fadlullah. Yu'tihi may yasha. Ya wis nek kaya ngoten niku ya apa meneh. Nggih niku pas ketepak wong sugih apik nggih. Dadi intine maksud kula wonten mawon amalan-amalan sing ketok ibrat ganjarane gedhe. Wong mboten sedaya saged niku mungkin jenengan digenti wonten amalan liya sing gampil. Sampai Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimallahu taala zakara fi kitabih Risalatul Muawanah ngeten ketika beliau bahas masalah niat. Misale antum kepingin nglakoni amalan sae tapi jenengan mboten mampu. Mboten mampu. Itu carane bentuk ganjaran gampil diniati. Mboten diniati. Misale kayak begini. Jenengan dino niki mubtalan bil faqri wal hajah wal faqah. Jenengan lagi butuh fakir mboten gadah napa-napa. Tapi ra wong sugih-sugih kepengin sedekah. Jenengan lewat dalalah misalnya lewat pasir. Aduh, ya apa carane gampang. Gusti kula niat seandainya kula niki gadah beras padha karo pasir niki kula sedekah nang fakirok masakin. Itu nak paten niat benar-benar teng ati sadiqah khalisah niat jenengan walaupun jenengan mboten keturutan gadah beras sak monten niki pun untuk ganjaraning sedekah. Lah niku maksud kula hatta jenengan dalam kenyataan mboten saged praktek tapi bi husni niyah jenengan saged. Lah ini kan enak. Ngantos ngendika ngeten.
umpame jenengan maca hadis semerap sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh, termasuk napa imamun adilun ditoko sing tingkatan pertama, imam sing adil ganjarane luar biasa. Jenengan jelasnya kan mikir kaya awak nambek mati orang ngira dadi presiden, yo ngira orang ngira dadi raja sing ape milih ndang sapa. Tapi niat Gusti kula, niat seandainya kula dadi presiden, saestu kula badhe adil, rakyat kula badhe kula tulung kabeh, minyak goreng kula gratisno kabeh, misale begitu. Ini finetik niki misale begitu. Lah niku jare Said Al-Haddad untuk ganjaran imam adil jenengan. Lho kan enak nang ngoten niku masyaallah. Pokoke Islam syariat niki bener-bener syariat hanifiyah. Al-millah al-hanifi al-hanifiyya sahla muyassara lan eco saestu. Mulane wong nak duwe ilmu niku enak. Sidi-sidi niat, niate sing sae. Sampai amal sitok nak saged diniati kathah, kersane bener-bener ganjarane dadi kathah. Mergane napa niku innamal a'malu bin niat wa innamal likulli mri'in manawa, likun limriin manawa. Jadi nak niatin jenengan kuat ah nyumbuk milik kabeh. Jadi ganjaran nggih ka kathah. Pun kala perintah terusi barangken sabar, kengken ngalahno kesabaran dumateng tiyang kafir, kengken jihad, perintah terusi wattaqullaha lan wattiyo sira kabeh ing Gusti Allah. Masyaallah, perintah bitakwa teng Quran iki kuat sangat. Lan pinten-pinten fadhail ingkang disebutno kali Allah ingkang timbul saking ketakwaan, sampai Al-Imam Al-Firuzabadi rahimallahu taala nyebutaken teng tafsire lebih dari 26 keistimewaan sing timbul saking ketakwaan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nggih, kata sengatan ngatan iku thumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharu dzalimina fiha jithiya wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Misale kok begitu-begitu diurut, ini sangka takwa kabeh niki. Lah niki jenengan ken takwa. Takwa niku napa? Takwa niku pelanggarane sangat sederhana. Gak ono sak garis. Imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Niku pun nuruti perintah, ngedoi larangan. Gampil ucapane, praktek ini iki sing angel. Ha, mulane khallidz dzunuba kabiraha wa shaghiraha fadzalika tuqa. Nggih, teng akhire la tahqironna shaghiratan innal jibala minal hasa. Allah, tinggalen dosa sing gedhe tinggalen, sing cilik tinggalen. Iku jenenge takwa. Fadzalika tuqa. Aja sampe lakoni sing cilik. Margane la tahqironna shaghiratan. Ki aja nyepile dosa cilik. Ngerti ta? Gunung iku asline kok krikil. Kumpul-kumpul dadi ku innal jibala minal hasa. Wa hakadza tiyang ketika ngelakoni dosa cilik, dosa cilik, dosa cilik numpuk. Oh, lama-lama menjadi kuat deh, gak karu-karuan. Sampai sebagian ulama yakni Al-Imamul Ghazali rahimahullahu taala niku ndawono ngeten. Perkara sing asline mubah itu ono sing ketika dilanggengi jadi haram. Niku ndawono kok ngoten teng Ihya ketika membahas teng ngene kitab Usama wal Ghina. Subhanallah. Lah apa meneh sekarang dosa cilik dilanggengi nambah dadine napa gedhe. Mulane intine nggih teng kene bab bahas masalah adalah niku ulama yo napa oleh melanggeri adil niku orang nglakoni dosa gedhe mboten israr ala shagha'ir, mboten nglanggengi dosa cilik. Lah niki lah mulane takwa niku saangel-angele mereka ini makna nih ngelakoni sedaya perintah ninggal sedaya larangan. Bon ge khallidzunuba kabiroha, khallidzunuba kabeh saghiroha kabiroha fadzalika tuqa. Kala la sampean dikengen sabar, dikengen musabarah, dikengen murabathah, dikengen takwa, nggih ana apa? La'allakum tuflihun.
Niki la'allakum sing kaya ngeten iki ulama tafsir gadah kalam tawil bahas. Wonten sing sanjang supaya sira kabeh iku bejo kabeh, sapa sira kabeh. Tapi pendapat niki dipun tentang kali Imam Baydawi teng tafsire. Jadi ini mboten ma'ruf la ala bima'na kai atau bima'na ta'lil, enggak ma'ruf. Jadi ana sing diarani la'allakum pasti sira kabeh iku tuflihun. Maknane nak jenengan niki gelem sabar, gelem musabarah, gelem murabathah, gelem takwa, pasti jenengan jadi tiang sing bejo. Wis pasti. Hatta misalin jenengan mboten kuatah ibadah sunat tapi takwa, gak tahu maksiat, nggih. Insyaallah la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala wa tammat kalimatu rabbikal husna lan sempurna apa dawuh pangeran sira al husna kang bagus ala bani israila ing atase bani israil bima sabaru sebab oleh sabar sapa bani israil dadi keapian-keapian baik dunyawiya atau ukhrawiya dikai tamakun fil ardi lan lintune dikai napa istilah jembar rezeki lan lintune niki nggih sebab sabar, sabar ngadepi musuh disakiti nggih tetap sabar, sabar nglakoni ibadah. Wa qala ta'ala wa ja'alna minhum lan dadekno ingsun saking bani Israil a'immatan niku minhum a'immatan ing pira-pira imam panutan pemimpin yahduna sing nuduhno a'immah bi amrina lamma sabaru semangsane sabar sapa bani Israil wa kanu lan ono bani Israil bi ayatina iku yuqinun. Jadi masya Allah tidak ada orang gede-gede mereka ini karena apa? Sabar. Anjir sedoyo niku perlu sabar ya. Ya Allah, apa meneh talibul ilmi wong sing golek ilmu nak kepingin tuk niki kudu sabar saestu. Sabar mutolaah, sabar ngaos, sregep sabar nggih. Sabar mboten ketemu wong tuwa. Sabar malih, sabar luwe. Lan sembarang niki kita ngoten. Mboten tiyang tok sing ngaji, kata bapake kudu sabar, sabar gak nilii, aja ditilak-tilii. Lho ngoten kan kudu sabar kabeh. Wis mbun, pokoke ngaji wis penting. Mbah teng pondok lah ngoten. Dadi kudu sabar kabeh. Hatta ngaji, hatta perkara duniawi. Jenengan kepengin sugih kudu sabar. Sabar mergawe teng sawah mulai isu. Tenggene peken mulai isu sedoyo butuh kesabaran. Mboten nonton sing mboten. Jenengan kepengin sukses dalam rumah tanggane kudu sabar ngadepi bojo. Lah ngoten sedoyo butuh teng sabar. Mboten wonten sing mboten. Apa meneh jenengan golek ilmu duwe guru nyuwun sewu ora dikeras galak misale kudu sabar. Karena teng mriku kadang ilmu teko. Lah gitu mboten sabar boyong terus jenengan mriku diciwiti gurune gak sabar pindah tiba-tiba ketemu guru luwih galak meneh pindah meneh iso-iso entek pondok 10 pondok. Jadi mulane sing napa sing sabar wa fil hadisi lan iku tetep ing dalam al hadis utawi dawuh min aqall lima utitum iku setengah saking luwih sithik-sithik perkara kang diparingi sira kabeh ing mam al yaqinu utawi yaqin wa azimatu sabri lan kukuhe sabar. Waman utia utawi wong sing dikang diparingi sapa man hadzahu ing bagiane man minhuma saking yakin lan sober fala yubali mongko iku ora peduli sapa man bima kelawan perkara fatahu kang pot apa ma ing man ming qiyamil lail saking qiyamul lail wasiyamin nahar lan poso ing dalem rino ngeten nggih ya Allah niki termasuk min aqall lima utitum nggih mboten min aksari niki. Niku napa yakin lan sabar. Lah alhamdulillah umat Kanjeng Nabi niku kalau dibandingno kalih umat-umat kriyen niku paling keyakinane paling kiat. Nggih, paling kiat. Jadi cara paling keyakinan keimanan yang sangat kuat sehingga tenggene umat niki niku kathah. Kathah tiang-tiang sing sampai semerap ting surga, sampai kaya semerap tinggine nar. Tinggini al-kursi, ting aras ini ku kadah. Mereka ini keyakinan kuat sekali. Jadi napa-napa ini pun hadhil ummah al-Muhammadiyah termasuk mazayaha wa manakibaha
termasuk maziyai, manakibe, fadaile, inggih menika diparingi yakin sing luar biasa. Kados critane Haritha, kados critane Hamdullah, kados critane Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhum. Dadi mriki dipun terangaken yakin wa azimatus sabri. Lan kita sedaya dipun taklif dianjurakan kengen usaha nguataken keyakinan. Jangan sampai keyakinan niki udar. Keyakinan udar namine pun boten mukmin meneh, tapi namine pun kafir. Jadi syaratnya at-tasdiq al-qalbi, engkang bener-bener tasdiq kudu niki yakin sing saestu. Sampai kecampuran sidik kemawon kelawan syak, ada berarti maknane pun boten iman meneh. Nomor kaping kali sabar. Nah terus temen ini dengan tiga akan kapan wong kok wis dibaring yakin lan sabar wis coro kasarane mboten masalah umpami mboten kiamul lel mboten poso terus tiap dinten mboten masalah. Mereka ini kiamba ini kimun gadah sifat yang luar biasa inggih peniko al yakin wa azimatus sabr. Faslun ay hadha faslun wa qad yubtala lan terkadang dicoba sapa al muridu wong sing ngarepaken wusul menyang Allah bil faqri kelawan fakir. Niki nggih jenengan rungokaken niki wong sing kepingin wusul menyang Allah murid murid salik niku kadang dicoba kali Allah kelawan kefakiran wal faqati lan yo fakir hajat wadiqil ma'isyati lan rupake penguripan. Ya Allah, begitu nggih. Cobaan niku kadang-kadang murid niku fakir. Kadang ma'isyae dayyikah. Ma'isyae mboten jembar. Sedaya sulit. Kados-kados abwab dunyawiyah dipun kunci lan ditutup sedaya. Kami kaya ngoten. Lah niki ketika murid niki dicoba kelawan fakir, ampun salah paham. Kefakiran mboten apa kesugihan sugih mboten dados ukuran teng setunggalipun kemuliaan seseorang. Nggih. Kefakiran niki biasa dipun paringaken teng kene tiyang ingkang sae. Mulane ketika murid niki dicoba kelawan fakir, kelawan rupake maisha, nggih. Niki ampun ngantos kiambae salah faham akhirnya ngeresulo jangan. Tapi justru kengken sing syukur. Nah niki terus e. Fayam bagi mongko prayoga lahu lil murid apa ayyashkura yento syukur sapa murid Allah ing Allah taala ala dzalik ing atase mengkono-mengkono fakir wal faqah wa ya'udduhu lan ngitung sapa isi murid ing dzalik min a'zamin ni'ami diitung ing setengah saking luih agunge pira-pira nikmat. Allah ya Rabbi ya Karim. Nek jenengan lagi dicoba fakir nggih, kewajiban jenengan prayugine maksud kula syukur teng Allah. Dadi nek dicoba fakir nambah kengen syukur, nambah alhamdulillah. Berarti fakir iki nikmat sing gedhe dikekno teng jenengan. Jadi jangan sampai jenengan anggap kefikiran ini minongko azab atau ikop itu bukan, tapi itu min a'zami ni'am sing kudu disyukuri. Allah, kira-kira ya napa niki jenengan sakit napa mboten niki. Wah niki nak mboten makom dhuwur wis gak ngira sakit. Nggih saestu. Wong lagi dikeki coba fikir sithik mawon nggih nyuwun sewu mingkane 5 dina ngoten niku. Muser-muser mboten kuat. Akhirnya harus teng BRI utang teng mriko. Lah niki yo napa? Nak teng mriki pun syukur teng Allah. Langsung jenengan matur teng Allah. Alhamdulillah ala hadzal faqri wa ala hadzil faqah wa ala dzikil maisyah ya rab. Alhamdulillah ala hadzihi nikmah. Begitu. Allah, kula terang-terangan mboten saged iki. Dukun jenengan niki masyaallah. Tapi sing wis bener-bener dicoba fikir, timbang orang untuk ganjaran, lakonono iki. Lah kok jenengan wis karuan sak iki coba fikir, ngresula, dobel gak enake. Wong ngresula niku kan dosa mboten pareng kan. Nah, terus wis fikir pisan. Jenenge lak masa kedua kali ini.
Lah niki wis kadung keblanjur dicoba. Kayak betul kok njaluk kita. Nah, upami ahadun minkum begitu. Sudah dicoba ngeten, ya wis karek mraktekno niki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kenapa kang kok alhamdulillah mraktekno ngaji lho. Iku wis kadung keblablasan pikir. Tapi cara dikengen milih, wedi kita. Mergane nek mboten kuat. Kadal fakru ayyakuna kufron. Niku nek mboten kiat kados kaya ngoten. Meh-meh fikir niku ndadekno kekufuran. Tapi nek para aulia, para salihin beda. Fikir teko disambut marhaban bi syiaris salihin, begitu. Jenengan nek kuping semerap wonten kitab Sai Idoh Asraril Muqarrabin. Niki Said Al-Haddad sing aran kitab niki. Remenane kitab niku kapan katam dibaleni, katam dibaleni. Lah niku wonten keterangan teng mriku. Sebagian as-salihin niku kapan ketekanan fakir lagi butuh niku langsung dawuh marhaban bi syi'aris salihin. Dadi disambut koyo jenengan nak ketamonan tiang sing jenengan senengi, ahlan wa sahlan wa marhaban. Dadi koyo arep-arep begitu fakir teko ahlan wa sahlan ya fakir masyaallah istihamu ta arep-arep begitu. Lah niki makome tiang-tiang sing koyo ngoten niku mboten ningali blas iki suki ya ora. Ora seneng kelawan tekan dunya, ya ora susah kelawan ora tekan dunya. Wis biasa kabeh. Mergane sing dipun pirsani, sing diilingi cuman sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niki fayam baghilahu ayyashkurallaha ala dzalik wa ya'udduhu min a'dhamin am. Niki monggo kita angen-angen nggih kefikiran dianggep gede-gedene nikmat. Niki cara jenengan masuk mboten cara teng akal jenengan. Hatta gak iso nglakoni tapi maksud kula masuk napa mboten nak kepingin semerap ben iso makul niki terusane dawuh ana apa kok fakir iki min adzamin ni'am li anna dunya krana setuhune dunya iku aduwatun iku musuh dunya niku musuhe para aulia musuhe Gusti Allah musuhe as-salihin dunya niku. Wallahu utai Gusti Allah Ta'ala iku yuqbilu madhep sapa Allah biha bidunya ala a'daih ing atase pira-pira musuhe Gusti Allah wa yasrifuha lan nginggoaken sapa Allah ing adunya an auliyaih saking pira-pira kekasih Allah Ta'ala fal yahmad nggih hamida yahmadu mongko becik muji sapa wong sing al-murid al-murid Allah ing Gusti Allah alladzi syabbahahu kang nyerupakaken sapa Allah ing murid bi anbiya'ih kelawan pira-pira nabine Allah Ta'ala wa auliya'ih lan pira-pira kekasih Allah Ta'ala wa ibadihi lan piro-piro kawulane Allah as-salihina kang bagus-bagus kabeh. Jadi nggih wong niku ken syukur menyang Allah ketika diparingi kefakiran lan dikengken nganggep teng fakir sebagai nikmat sing sangat agung. Permasalahane donya niku musuhe Allah. Allah Ta'ala mundu khalaqad dunya lam yanzur ilaiha. Allah Ta'ala mulai damel dunya mboten pernah mirsani teng dunya. Dadi musuhe sinten? Gusti Allah. Allah Ta'ala nekakno dunya maringaken dunya teng sinten? Tenggine al-kuffar yaitu a'daullah musuh-musuhe Gusti Allah. Lan malih Allah Ta'ala mandang dunya niku ngeten. Kados sing dipun terangaken teng setunggalipun hadis laukanatid dunya tazinu janaha ba'udatin masakallahu minha al-kafir syarbatama au kama qol. Niku nazroi Allah teng dunya. Jadi maksudnya seandainya dunya niku ana ajine mungguh Allah, gak ngira wong kafir niki diparingi ngombe walaupun sak cegukan tok. Gak diparingi. Tapi kenyataan diparingi kathah. Sing gadah pabrik-pabrik, sing gadah mobil kathah. Gadah niki kufar. Lah niki berarti maknane ad-dunya niki gak ana regane mungke Allah, buktine dikekno teng musuh-musuhe Allah. Oh,
Mboten dikekno ning tiyang kang kafir. Polane jenengan nek dikeki kefikiran kudu syukur. Mergane maknane jenengan dimiripno kali para aulia, kali para salihin, kali para anbiya, kali para mursalin. Ya napa? Haulail aulia, para rusul, para anbiya. Niku ditebihno sange ad-dunya. Niki subi. Wa yasrifuha an auliai. Wa yasrifuha an auliai. Subhanallah. Mulane ketika jenengan dikeki fakir, alhamdulillah iku piye? Kok digawe koyok para anbiya, koyok para aulia. Kahanane diiripno, didadekno mirip kali wong sing sae, itu sudah kenikmatan. Begitu. Kenikmatan yang luar biasa. Mulane jenengan niki nggih, nak didadekno karo Allah, mirip-mirip karo wong apik, niku kudu syukur. Sampai nak ora iso mirip, mawon kan mirip-mirip kan? Fatashabbahu illam takunu mislahum. Inna tashabbuha birrijali falahu. Amek koyo ngoten, nak jenengan mboten mirip, kengken mirip-mirip kali tiyang sing sae. Inna tashabbuha birrijali falahu. Lho kok tiba dimiripno kali para aulia? Ing dalem napa ditebena sing adunya kudune jenengan alhamdulillah. Allah Ta'ala dadekno aku mirip karo para wali. Lho begitu. Niki wajahe jenengan kengken syukur ketika diparingi kefikiran. Jenengan tingali teng kitab-kitab terjemahe para aulia. Aulia niku rata-rata nggih niku fakir. Memang mboten purun, mboten lho masalahe. Jadi wonten rezeki dikekno, wonten rezeki dikekno. Jadi mboten nglumpuk blas. Kados ceritane Imamuna Asy-Syafi'i rahimahullah wa radhiyan. Panjenenganipun angsal rezeki kathah, sak kathah-kathahe. Pas saking Yaman dereng mlebet Mekah, rezeki sing sak wonten kathahe dindum. Entek. Jadi mlebu Mekah gak nggawa napa-napa. Nggih ngoten niku memang. Imam-imam lintu ngoten niku sedaya. Mulane Imam Ghazali teng Ihya niku ngeritik teng tiang-tiang ngomongi ngikuti Imam Syafi'i tapi ngikuti teng fikih tok, teng madhab tok tapi teng warok zuhud lan sak teruse mboten ngikuti. Lah niki iki jenenge ngikutine gak 100% sedikit tok. Ngoten. Mane nek kepengin ngikuti Imam Syafi'i bener-bener jenengan Syafi'i madhabe niki yo mboten cuman cara-carane ibadah tok, sak praktek nang pisan. Al-waraq wazuhud wal karam lan lintu-lintune. Walhasil intine hadhihi dunya itu mboten dadi ukuran teng kesuksesan. Nggih, kathah tiyang niku sakniki gawe ukuran, pokoke kapan kaya jarine itu wah santri sukses. Mboten, mboten teng mriku. Inna akramakum indallahi atqakum. Sing paling mulya yaiku sing takwa. Jadi sing dadi ukuran nggih ketakwaan, sing dadi ukuran ilinge ati terus menyang Allah Subhanahu wa taala. Qala faqad kana. Lah iki contone nek mboten percaya jenengan, faqad kana mongko nyektine teman-teman ono. Sapa sayyidul mursalin? Gustine pira-pira wong sing diutus yakni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul khalqi lan luwih bagus-baguse makhluk ajmaina kabeh. Yakni Kanjeng Nabi rupane Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi paling luwih bagus-baguse makhluk ngantos malaikat Jibril sedaya malaikat kalih Kanjeng Nabi niki utama sinten Kanjeng Nabi faddalahu ala jami'i man siwa fahuwa syafi'u wal habibu lil ilah. Kanjeng Nabi dengan dikana ting zubat faddalahu ala jami'i man siwa. Allah Ta'ala ngutamakna teng Kanjeng Nabi ngalahna teng sedoyo. Sedoyo tiyang sak lintune Kanjeng Nabi sedoyo malaikat, manusa sapa wae kabeh kalah kali Kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaihi. Lah niki Kanjeng Nabi paling mulia-muliane makhluke Allah tibae yarbitu iku nalikane naleni Kanjeng Nabi hajaron ing watu ala batnihi ing ngatasé padharane Sayyidul Mursalin minal ju'i krana luwe. Ya Allah, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nggih sering niki pun pas tenggene khondak niku niki watu niki dideleh tenggene padharane ditaleni. Apa kok watu dideleh ke mriku? Niki mereka ni ngempet
luwe. Jadi jenengan nak luwe jibu watu, gih pasang oteng weteng, gih terus niku taleni, niku sakit nahan teng luwe. Kadang-kadang ora sarapan mohon mboten kiat, harus berhenti di tengah jalan begitu. Dadi mboten kok napa naminipun nyancang napa naminipun hajar. Dan iki pas Kanjeng Nabi teng perang duduk Khandaq parit kali para sahabat. Ya Allah, luwe sedaya iki, luwe sedaya. Jadi mbiyen niku pas roan ngoten niku mboten kados lari sak mangke teng pondok roan dereng mulai takok. Eh Pak, ndi kopi ne Pak? Ndi jajane Pak? Niku gak ningali zaman biyen Kanjeng Nabi. Derek lho Kanjeng Nabi nggih. Mulane kula sering ngomong, kiai nak ngutus santrine roan, mbok yo melu. Oh, jadi upamane ngangkati watu melu, niru sinten Kanjeng Nabi. Masya Allah, melu macul, melu jabuti suket, melu. Tiap dinten Jum'ah, subhanallah ro'an lari pondok, melu. Niku Kanjeng Nabi, melu ro'an ngeduk nopo khon, Khandaq. Lampun, luwe sedoyo. Orang no jajan, gak ada daharan. Sayyidina Jabir, lagi kanggo santri. Santri itu kudu harus tahu. Ningali Kanjeng Nabi, kok ketinggal? Wonten watu nih, ketinggal. Kados tiang sing sangat luwe. Akhirnya cepet-cepetan kundur. Tenggine estri ini, tenggine garwani, tangklet, duwe opo. Aku kok roh Kanjeng Nabi niki lagi luwe begitu. Jari ini garwani, duwe cempe, cempe, wedus cilik. Kali nopo syair, wiji syair setitik. Lah niki estri sing sae. Masya Allah, aku roh Kanjeng Nabi luwe, kuen duwe opo. Masak no, nggih masak no. Cuman estri ini gak, Jabir niki pesen. Sing aturi Kanjeng Nabi tok karo wong pira tok. Mergane weduse cilik saire setitik. Maksud kula wong wedok nek apik iku ngeten iki. Ora kok ngene Pak, duwe sitok lho Pak digawe ngon-ngon mos ape mbok beleh. Mboten koyo ngoten. Iki bojo medhit niki. Lah santri kudu koyo Sayyidina Jabir, kudu harus tahu keadaane syekh. Iki syekh ketok kok gak dahar. Waduh, ya apa iki? Ya sekutu pengertian. Ya nopo diaturi dahar atau ya nopo kados ngeten iki. Mun Sayyidina Jabir kundur teng kene Khandaq malih matur teng Kanjeng Nabi. Nak panjenenganipun nyiapaken daharan. Tapi jenengan mawon Kanjeng Nabi kalih tiyang kedhik. Ah wis. Mun pesene Sahibul Bait begitu. Tapi Kanjeng Nabi kan rahmatan lil alamin, mosok badhe warkiya mbak wulu-wulune bareng bareng-bareng mboten mungkin. Walaupun Sahibul Bait pesen kaya gitu, Kanjeng Nabi langsung dawuhan hayya hala bikum fa inna Jabiran son alakum su'ra. Jabir iki lagi nggawe daharan. Ayo bareng-bareng merono kabeh. Lah yo napa nek ngene iki? Jenengan diundang kali tiyang dipeseni. Ustaz kula ngersakaken jenengan rawuh, tapi kali santri kali mawon. Teko sak trep. Apa iki? Apa berarti kenek lho. Lain masalahe sekedap. Nggih. Kanjeng Nabi rawuh kali sahabat sekitar 1000 sahabat. Allah mergane ngeduk. Lah wong jene roan luwe. Kira-kira dahare kira-kira nggih nyuwun sewu kula mboten kok anu sahabat mboten. Kira-kira kan nggih butuh kathah niki. Kira-kira begitu. Luwe roan sahabat sak monten kathahe. Rawuh tenan. Padahal Kanjeng Nabi mun dipesen ampun ngejak tiang kathah. Garwane Sayyidina Jabir pirsa Kanjeng Nabi rawuh kaya ngoten langsung bingung wong wedok nggih bingung pendekar wong wedok duwe gawe kurang persiapane lek bingung ngoten langsung Kanjeng Nabi dawuh aja didoni sik rotine aja dimasak sik jeladren sing dikai didoni niku disuwuk kali Kanjeng Nabi diwacakno napa didongani diidoni kali Kanjeng Nabi lagi mulai didamel roti. Tiang sak monten kathah dahar kabeh. Lan niki masakan mboten kalong. Koyok-koyok mboten kalong. Mboten sudo, mboten kurang, begitu. Subhanallah. Lan nek njenengan dadi ustad diundang dhewean nggawa rong bis, iso koyo Kanjeng Nabi tanggung jawab enggak masalah. Tanggung jawab. Lan njenengan diundang dhewean nggawa santri rong elep, tapi bingungno Sahibul Bait mboten saged ngeten. Woi, nggih mboten pareng niki.
ngene iki jenenge padha karo Tufaili kabeh niki. Jadi Tufaili niku gak diundang tapi teko. Lah Kanjeng Nabi bener beto tiyang sak monten tapi kan tanggung jawab. Didoni susrus cukup kabeh. Nambah ketinggal mukjizate Kanjeng Nabi. Syuf. Kanjeng Nabi ngetika lakon mukjizat ngeten iki ketika pun kepepet-kepepet. Mboten mulai awal, sampean mboten saged jaduh. Ono apa kok ora mulai awal tadi gak usah Sayyidina Jabir masak piring, ketoke luwe. Donga langsung mboten. Para aulia nggih ngoten, ora kok terus brol begitu. Jadi nunggu lagi kepepet begini, wis darurat tenan. Lah iki ketok. Jadi intine Kanjeng Nabi niku luwe yarbitu hajaron ala batni. Apa krono Kanjeng Nabi memang ya apa fakir nemen begitu apa memang milih fakir jane ngoten gunung niku menawari Kanjeng Nabi kepingin jadi emas kepingin dimiliki Kanjeng Nabi Batha Makkah juga begitu Masilul Ma fi Makkah panggonan miline banyu niku jurang-jurang niku kepingin jadi emas kepingin dipek Kanjeng Nabi sing mboten purun nggih lampun milih kaya ngeten iki milih luwe milih mungkin yo kadang-kadang mboten luwe nak pas luwe ben sabar nak pas mboten luwe ben syukur jadi ben ngumpulaken antawisipun makom kalih makom as-sabr lan makom napa as-syukur lan jenengan kathah cerita-cerita niki masyaallah mungkin insyaallah dipun sebutaken kalih Syekh tentang Kanjeng Nabi luwe ni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqad yamuru wallahu taala alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية أقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأمي الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل وداد سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب بالخالص المحسوس منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهدك من الحافظين اللهم إن لنا أطماع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا
bil ghufran wal musi'a bil ihsan wasaila bima sa'al wal mu'ammila bima ammal wa anta ja'alana mimman nasara hadzal habiba wa wazara wa walahu wa zahara wa umma bi barakatihi wa sharifi wijhatihi auladana wa walidina wa ahla qutrina wa wadina wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fi jami'il jihad wa adim rayatad din وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقدار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.